kaya ngene iki nek lagi seneng direwangi teko Semarang lek ngeterke barang mulih ya rada bebas koyo ngenteni udan ning mangsa ketiga najan mung sedelo ora dadi ngopo penting bisa ngademke ati semono kok rasane ngatiku mung tansah kudu ketemu ra krasa setahun kowe ninggal aku kangen ning atiku monggo Pak Ageng
Semarang kene aku tansah ngenteni kowe. Iya. Matur nuwun Narsika Jo Mas Slamet. Nggih. Nanti bisa disambung lagi. Siap. Kayak dapa kon nyanyi kayak. Nggih, matur sembah nuwun.